Oh, pokok iku bakok, bakok iku kelanggengan, yo iku akhir, akhirat, balik, pokok ke kono dunya mung sawetara isi suwi ing alam sapa muni bongkon lamun mati sangumu apa bondo dunya ora bakal di nenek wong mati nuntun sepeda ontel nenek sing koprak mayite selawat ayo selawat sholatullah salamullah ala toha terbangan saya terbangan nih daripada di sini sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli al-bahti ya Allah sallu ala Nabi Muhammad. Oh jamaah pengausan ibu bapak para sederek-sederek kula ikan tansah kula hormati nopo sanguni bekal sebelum ajal untuk menuju alam kelanggengan alladzina amanu wa'amilus sholati wa'amilus sholati alladzina amanu wa'amilus sholati sampai lalilah dari lirik alladzina amanu wa'amilus sholati ula'ika ashabul jannah hum fiha khalidu dan orang-orang yang beriman melakukan amal soleh ula'ika ashabul jannah mereka akan menjadi penghuni surga dan kekal di dalamnya layo tangane kok nopo siji samone iman olano iman niku jamaah sekalian wilayah batin atine kon dandani keyakinane kon nepakno akidah kon dunungno supaya nopo ngenal marang Gusti Allah. Lano dulur-dulur kula sedaya dadi wong sing setia hati ning atimu dhewe. Asa niku gak mikur olah rogo tok tapi yo belajar olah rasa nyambungno batine ning Gusti Allah. Lano wong esa niku jamaah sekalian nek wis waya pengesahan dulur-dulur niki golek jago prinsipe kudu duwe sifat-sifat jago siji aja dadi jago pedotan. Kudu kendel jago kena kepuk sepisan belayu prengetek ini coba mulanya dulur-dulur esa ayo kulon jenengan sedoyo bening no batin molah atine supaya nopo ngenal marang gustine mulanya gustine ku bagusi ati alah api e pola wong sing gelem bagusi atine berarti bakal api pola tingkai lahiyo kandane walakno alladzina amanu wa amilus solehati wong sing kados ngeten iki jamaah sekalian lek wis iman manggon ning batine secara spontan dia akan melakukan amal kebaikan lan wong iki rogone apik sebab jeroane apik lakune dohir gumantung marang lumakune batin lho wong niki nek gak iso ngapeni batine duduhno kula lan panjenengan sedaya jelas dadi wong sing merem ati wong ilek wis merem atine jamaah sekalian ulaika kal an'ami bal hum adol menungso koyok rojo koyo menungso koyok binatang bahkan lebih sesat lagi nuwun sewu mas ketek niku nek ketek asli nyolong gedang sing dicolong sing mateng tok ketek asli tapi nek ketek menungso nyolong gedang sing mateng dipangan sing mentah digawa mulai dikarbit lah iya kandani amit nuhun sewu wedhus sapi iku sak bejat-bejate sak api-api panganane tetep suket tapi nek bejat-bejate menungso sing dibadok gak mekur segoto aspal entek kabel entek semen entek kota amal dilek apa dohire melek atine merem bahaya
gak ngerti halal haram watu aspal katok suwal pacul singkal diuntal nyengkal lah iya lah iya kagali kalau kan sering matur toh wong iku ayu wong ganteng sugiyo melarat toh ukurannya teko iman ayu kalau harus gak duwe iman sumpah geleman ganteng lo gak duwe iman gowoan lesuke gak duwe iman gampang ngilih no duwe tapi manaan melarat gak duwe iman ngilian duit gak gelem nyawura zaman akhir aku ake iman sing kintir ketendang banjir katut maklam bisa niki aku naik pemuda-pemudi Islam tapi fakta di lapangan malam minggu ngebeki dalan isine mekur arek gendakan sing wetok ngono yo kemenyek kok lanangi lo gak pati sugih sepeda motor mekur bebek 75 kadek kenal pote ulit tok ngone digonceng ngetapel dodone tempel no geger jeduk ngotone kok kocong guyu biasanya yo awak muak sing lanang yo gaya ngonceng pacare jakete diwalik sing wetok kon nyekel wetenge padahal tutup weteng tok perseneleng bareng lho gitu Lorong Mali Surabaya Sidoarjo nek malam minggu macet tutup kecelakaan opo arek pacaran kalau nate ngaji gak situ goro-goro kejebak macet mobil pas tak setir dhewe tengah jengkul lo enak arek gonceng pacari kada arek itu saya kinggo kau si dhewe gak pati gelem sing tinggo kau si adite tadi udele ketok metete lho kalau nemburi nek emek kau si mungga celono nih mudun tadi lisite ku ketok lisit itu bahasa Korea nih. Nek cara pacul lisit ya lisit. Kalau bingung melek dosa merem kok mubadi. Kalau yang mikir iki jane musibah apa barokah. Nek tadi ki acane pripun Mas? Diwasi napa mboten? Iya pancen rada ceromowan kok. Ya kalau yang melek yang merem. Melayu wis pelaku apa durung, apa durung laku kalau merem, merem ini lho piye carane dusane ndang ilang iya iya ya ditelok plek la haula wala quwata tulang meneh plek la tulang meneh plek la haula iman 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 oleh sebab itu iman jikalau meningkat ia menjadi sumber daya kontrol yang paling efektif kemanapun ia pergi dimanapun ia berada ikut iman itu pertahankan keimanan jangan sampai tergadai jangan sampai terjual jangan sampai ditukar dengan sembako ditukar dengan beasiswa ditukar dengan cinta iman yang tidak lekang karena panas tidak lapuk karena dingin tidak kotor karena motor tidak gentar karena halilintar, tidak kintir karena banjir, tidak luntur karena lumpur. Sekali kaki melangkah ke depan, pantang surut mundur ke belakang. Sekali la ilaha illallah sampai mati la ilaha illallah. Lano iman mangko. Openin jeruk. Coba guru openin jopo semangat. Wedok delok nek nang jopo ayu nang jero omah elek. Simbol nyoto. Open karun jobo nih jeru nih ora pati oh coba nih metu metu ayu padang yuk gak cukup pedak pipi kayak irating alis kerok jadi spidol itu belum diwali sama moto nih sampai juwentik sama melakukan barang cendik bu kelambi kadang yuk setelan kudungi abang kelambi nih abang ngisorani sandale wadai malah kaya tenung coba metu nang weto-weto ayu kabeh padahal sampean dandan ngeten iki demi sapa paling demi aku yo aku lho gak padamu lho coba nang jero omah modal morot kanggo daster lo daster kebesaran alias kegeden ngepir tingkat 17 taline pedhot genti tali rafia wambune penguh tengi pisan sing lanang nyedhek wahe nah diambu mau tengi kok dia gelem ngene gak gelem yang ngene mesti penting kan anu ne mesuwek sen terbokong yuk gak dijahit ngono lebih guru dipincuk karo temiti turune ladang-ladang rambuti dawul-dawul raini temple iku yuk salon pas ngono jadi gelutur karo minyak kayu putih sing lanang nyedel lo bingung ki bojoku tak gendruwo mana
makno dandani atine. Lek wis ati ditandani iman dunung, ada al-hub, ada rasa cinta, cinta dengan Gusti. Lek wis cinta hadir di dalam kalbu, maka cinta akan selalu ada dengan perwujudan cinta, pembuktian cinta. Apa? Cinta harus memerlukan pengorbanan. Berani bercinta harus berani berkorban. Takut berkorban jangan macam-macam bercinta. Lah iya, lah iya, lah iya. Iya roh, bijangan cabut cinta ini yang sudah tertanam di hati. Hanya rasa cinta di dalam hati sebagai bukti cinta kami. Biar lagu bawa sampai mati menghadap Sang Rabbul Izzati. Langsung karepno pisau Amerika selawasi yomong ambi. Tapi kelen di mana cerita newes peto saikine riko wesing ono dikowo. Nyanyakan apa betul? Nyanyakan apa betul? Ayo main D mas, D delta, ayo coba kata-kata D. Tidak keliru ayo, ada? Iku lagu kanggo Riko, iki kelangan. Semangat salah mas. Tahu apa buyon ya dulu? Kelangan ada nih D. Kamburi, kok gue enak dingin kamburi kok. Lagi pak Sallu ala Nabi Muhammad. Cintaku hanya pada Allah. Di hatiku hanya nama Allah. Tepuk tangan. Tidak jatuhku ini menyebut nama Allah. Jiwa raga hanya milik Allah. Taat pada Allah. Istighfar mas mbak bimbo. Astaghfirullah Rabbal Bahaya. Astaghfirullah Minal Khotoya. Rabbi Zidni Ilman Zidni Ilman Nafi'ah Wa Wafiqni Amalan Shaliha Amalan Maqbula. Sang Rabbul